Salam, selamat pagi saudara kasih Kristus, warga jemaat Antepe dimanapun berada, kiranya selalu sehat dan diberkati Tuhan Yesus. Kami akan membacakan warta jemaat Minggu Paskah 7, 24 Mei 2020. 1. Puji Tuhan, bersyukur kita terus diizinkan Tuhan melaksanakan ibadah secara online di rumah keluarga, dan tetap sehat, tetap sabar, sukacita, dan berdoa kiranya krisis pandemi COVID-19 segera berakhir dan keadaan normal kembali. 2. Pengkhotbah ibadah Minggu Paskah 7 24 Mei 2020 dibawakan oleh Bapak S.J. Isworo. Minggu Pentakosta 31 Mei 2020 dibawakan oleh Bapak Pendeta Immanuel Teguh Santoso dari GKJW, dosen Fakultas Teologi UKSD. 3. Petugas kebersihan gereja dan persiapan ibadah Sabtu 30 Mei 2020 dari keluarga Antepe Blotongan. Majelis 4. Majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih kepada Bapak S.J. Isworo atas pelayanan khotbah hari ini. Petugas kebersihan, persiapan dan pelayan ibadah hari ini. Semua warga Antepe atas persembahan material, dana, tenaga, dan doa, partisipasi kerja bakti, masakan, dan dukungan dalam pembuatan tempat parkir dan talut. Keluarga Bapak T.R. Manto atas persembahan pembangunan sejumlah 1 juta rupiah. 6. Berita kelahiran. Telah lahir 1. Kanora Binar, anak kedua putri Bapak Andreas Kristianto dan Ibu Rian Mulyani pada tanggal 11 Februari 2020. 2. Kirana Farista Ailsa Kaitin, putri pertama Bapak Muhammad Yainal dan Ibu Agning Tiasdiah Ayu Paramita pada tanggal 19 April 2020. Majelis dan jemaat Antepe mengucapkan selamat dan turut berbahagia. Demikianlah warta jemaat Minggu 24 Mei 2020. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Ngaturaken sugeng enjing Bapak Ibu sedherek sedaya. Shalom. Ya, pepanggihan malih kita berjumpa lagi di dalam ibadah Minggu napa niki? Minggu Paskah nggih. Minggu Paskah ke-7 24 Mei 2020. Sampun sumedya sedaya kagem sesarengan mangibadah. Amin. Monggo kita akan siapkan diri bersama-sama memasuki ibadah Minggu pagi ini di dalam saat teduh. Dipersilahkan. Kami menghadap kehadirat-Mu ya Tuhan, dan kami kembali bersama-sama ingin bersimpuh di bawah kaki salib-Mu yang kudus. Kami rindu, kami haus akan siraman firman dari Tuhan. Kami butuh sapaan dari Tuhan, belayan lembut tangan kasih-Mu ya Bapa. Maka saat ini kami siapkan hati, pikiran, jiwa kami untuk bersama-sama beribadah, ingin memuliakan nama Tuhan, dan ingin mendengar tiap tuntunan yang Tuhan kepada kami. Di dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Ya, untuk mengawali ibadah pagi hari ini, saya mengajak Bapak Ibu Saudara untuk bangkit berdiri. Monggo, sesarengan kita jumeneng, kita nguluaken pamuji syukur lumantar setunggal kidung yang berjudul Bersyukurlah. Kita tunjukkan rasa syukur kita melalui pujian ini. Bersyukurlah.
dengan hati bersuka rasakan dan lihatlah betapa baiknya Tuhan bagi yang berlindung padanya. Akan bersorak-sorai, akan bersorak-sorai. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Datanglah ke bait-Nya dengan hati bersyukur, ke dalam pelantarannya dengan hati bersuka rasakan dan lihatlah betapa baiknya Tuhan bagi yang berlindung padanya. Akan bersorak-sorai, akan bersorak-sorai. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Saudara yang terkasih, kita bersama-sama memasuki ibadah Minggu Paskah ke-7. Marilah dengan penuh ucapan syukur dari lubuk hati yang terdalam, kita tunjukkan sukacita kita. Kita puji Tuhan melalui sebuah pujian yang terambil dari Kidung Pujian 178. Ya Yesus, terang dan kuat kami. Yesus terang dan kuat kami, berikanlah apimu, masuklah dalam hati kami, berikanlah apimu, supaya oleh api itu hati yang dingin dinyalakan, kasih yang mati dihidupkan.
kasihku yang padam, turunkan kuasamu, agar ku sanggup menyaksikan kasih-Mu yang tak terkirakan, sehingga masyurlah nama-Mu, turunkan kuasa-Mu. Saudara-saudara, Jemaat Antepe dari Gereja Kristen Jawa Menara Kasih, marilah ibadah Minggu Paskah ke-7 ini kita mulai dengan pengakuan bersama demikian, bahwa pertolongan kita datangnya dari Tuhan Allah Bapa, pencipta dan pemelihara langit, bumi, dan segala isinya. Dialah sumber hidup, kasih, dan kebenaran sejati. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus kiranya menyertai saudara-saudara. Salam damai sejahtera bagi saudara semua yang datang dalam nama Tuhan Yesus. Bapak Ibu Saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus, kita sudah memuji nama Tuhan, dan kita mungkin di sela-sela kehidupan kita memuji nama Tuhan, beribadah. Banyak sekali hal yang masih menjadi pertanyaan. Terlebih ketika masa-masa pandemi ini belum segera berakhir. Kita merasakan berbagai macam pergumulan, bahkan duka cita yang begitu mendalam. Badhe makarya nggih kesempatan. Lan lajengipun kathah contoh-contoh kang saged kita tingali Bapak Ibu pirsani. Mbok menawi kula lan panjenengan ugi kraosaken perkawis raos ngrantes wonten ing mana. Ya, memang begitu. Tetapi ketika banyak permasalahan di dunia, Tuhan tidak mengerti. Tuhan tetap peduli. Selama kita tetap tekun kepada Tuhan, kita tetap memuji Tuhan dengan ketulusan. Maka mari bersama-sama kita senandungkan pujian dari dalam hati kita. Allah peduli. Yang tak dapat ku mengerti, mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini. Satu perkara yang ku simpan dalam hati, sesuatu kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi.
sesuatu kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Tuhan tak pernah membiarkan kita bergumul sendiri. Karena Tuhan selalu menyertai kita. Amin. Untuk itulah kita di sini bersama-sama mengingat hukum-hukum yang sudah Tuhan berikan. Terutama hukum kasih yang selalu kita baca bersama-sama. Dan saat ini hukum kasih dari Tuhan terambil dari surat Efesus pasalnya yang kelima, ayat 1 sampai dengan yang kedua. Surat Efesus pasalnya yang kelima, ayat pertama dan kedua. Yang demikian bunyi. Sebab itu jadilah penurut-penurut Allah, seperti anak-anak yang kekasih, dan hiduplah di dalam kasih. Sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Demikian firman Tuhan. Bersama-sama ketika kita menghukum kasih, kita pasti juga akan diingatkan oleh begitu banyak dosa yang sudah kita lakukan sepanjang kehidupan. Kita boleh mengingat kembali banyak hal yang telah kita lakukan yang membuat hati Tuhan sakit, yang membuat Tuhan kecewa. Maka dari itu kita diberikan kesempatan saat ini. Mari bersama-sama Bapak Ibu. Monggo sederek-sederek. Kita sesarengan ngakeni dosa-dosa kita. Wonten ing sak lebeting pandur. Mari. Kami datang sujud kembali ke hadirat-Mu ya Tuhan. Membawa seluruh penyesalan kami. Ketika kami masih sering menuruti kehendak kami sendiri. Ketika kami masih sulit memahami keadaan yang sudah kami terima. Tapi saat ini Tuhan mengingatkan kami. Bahwa Engkau Maha Pengasih dan Engkau selalu menyertai. Untuk itu kami mohon ampun atas segala dosa-dosa kami ya. Kami percaya kepadamu-lah kami datang bersujud dan memohon pertolongan serta pengampunan dosa. Dan hanya di dalam Tuhan Yesus Kristus kami bersama-sama memohon. Amin. Kados pundi Bapak Ibu, tadi lejar manah kita sesarengan menawi sampun pasrah lan kumantel kalian Sang Kristus Yesus. Amin. Mari kita wujudkan penyesalan kita kepada Tuhan melalui pujian. Jadikan aku ini.
Setelah kita mengaku dosa di hadapan Tuhan, kita bersama-sama menerima berita anugerah dari Tuhan sebagaimana yang tertulis dari Injil Matius pasalnya yang ke-11 ayat 28 sampai dengan 30 yang demikian bunyinya. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Pikulah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang enak dan bebanku pun ringan. Demikian firman Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Bersama-sama mari kita bangkit berdiri. Kita terima petunjuk hidup baru yang terambil dari surat Filipi pasal yang kedua ayat yang ke-12. Surat Filipi pasal 2 ayat 12 yang bunyinya demikian, kita akan ucapkan bersama-sama. Mari. Hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu senantiasa taat. Karena itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Bukan saja seperti waktu aku masih hadir, tetapi terlebih pula sekarang waktu aku tidak hadir. Demikian petunjuk hidup baru yang diberikan oleh Tuhan, dan mari kita tanggapi petunjuk hidup baru itu dengan pujian jangan pernah menyerah. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Bapak, Ibu, Saudara, Jemaat Antep yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, tiba saatnya kita diberikan waktu untuk mempersembahkan
apa yang sudah kita persiapkan untuk Tuhan. Dan sebagai dasar firman persembahan pada saat ini terambil dari Roma 11 ayat 36, dan mari kita baca bersama. Demikian. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, mari kita kumpulkan persembahan tersebut, dan kita iringi dengan Kidung Pasamuan 16, Bagimu Tuhanku, disambung dengan Kidung Pasamuan Jawi, Kulokno Pamuji. Bagimu Tuhanku, pujian syukurku, ya Tuhan yang Maha Kasih, Pencipta hidup manusia. Bagimu pujianku ini, bagimu hatiku, bagimu hidupku, ya Tuhan yang Maha Cinta, pemberi damai di hati. Bagimu hidupku ini, aturno panggunggo dalasan pisungsung, mreng Allah para umat kang setya paring sih rahmat tan ngetanggu seneng jagat. Unjuk syukur rukun mreng sedulur, esagung ing pasamuan, wetrino baning kabegjan sadengah wayah lan papan. Jemaat yang terkasih, kami undang untuk bangkit berdiri, dan kita akan menyerahkan persembahan-persembahan tersebut kepada Tuhan melalui berdoa persembahan yang akan saya pimpin. Mari kita berdoa. Bapa yang surga, Bapa yang hamba kenal di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, terima kasih ya Tuhan, di mana Tuhan telah menyertai kami semua, di dalam keluarga kami masing-masing, di dalam penyertaan kami berkarya, sehingga dalam berkarya kami juga mendapatkan berkat yang luar biasa dari Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, di mana Tuhan telah memberkati kami semua, sehingga kami merasakan bahwa kami lebih, dan merasakan bahwa kami kaya, karena Tuhan adalah memang sumber kekayaan untuk kami. Bapa di surga, pada kesempatan ini, kami akan mempersembahkan persembahan yang sudah kami kumpulkan, yaitu persembahan mingguan, persembahan bulanan, persembahan pembangunan, persembahan khusus, perpuluhan, dan lain sebagainya. Kami serahkan kepada Tuhan, kiranya Tuhan sucikan, Tuhan terima, sehingga persembahan-persembahan tersebut bisa berguna untuk pelayanan kerajaan surgamu di bumi ini. Terlebih ya Tuhan, kami serahkan kepada bendahara yang telah Tuhan pilih. Kiranya Tuhan berikan yang keroh kebijaksanaan, sehingga bendahara boleh berjalan dengan baik, seturut dengan kehendak-Mu, dan takut akan Engkau. Dan Tuhan berkati setiap kehidupannya, para bendahara-bendahara tersebut, sehingga mereka selalu biasa merasakan bahwa kasih Tuhan selalu ada. Tuhan, sebentar lagi kami akan mendengarkan sebagian firman kebenaran Tuhan yang akan disampaikan oleh Bapak Esworo. Tuhan, sucikan hati dan pikiran kami,
telinga kami persiapkan untuk mendengar, dan hati kami untuk merasakan, sehingga kami boleh menghayati apa yang akan disampaikan oleh Bapak Esporo, dan kami boleh melaksanakan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Sehingga kami boleh bersaksi di mana kami berada, masyarakat, pekerjaan, maupun dimanapun kami berada. Selalu berani bersaksi karena atas nama Tuhan Yesus Kristus. Kami serahkan juga Bapak Esporo yang akan menyampaikan firman-Mu Tuhan, urapi, sehingga apa yang akan disampaikan sesuai dengan kehendak Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan kiranya perjalanan ibadah ini boleh berjalan dengan baik dan lancar karena penyertaan Tuhan. Dan melalui Roh Kudus Tuhan, kami telah berdoa, dan kami bersyukur, dan kami berserah. Terima kasih Bapak, hanya di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang berkati. Amin. Yang akan kita renungkan pada hari ini diambil dari Kisah Para Rasul 1 ayat 6, dimulai dengan ayat 6. Para rasul kang padha kumpul iku nuli matur pitakon, Gusti, menapa sapunika anggen paduka badhe mulyaken karajan kangge Israel? Paring wangsulani. Kowe ora perlu nyumurupi mangsa lan wektu kang katemtokake dening Sang Rama piyambak manut panguwase. Nanging kowe bakal padha tampa kasekten samangsa Sang Roh Suci wis nedhaki marang kowe kabeh, sarta kowe bakal padha dadi seksiku ana ing Yerusalem lan ing satanah Yudea kabeh, sarta ing tanah Samaria tuwin tumeka ing pungkasaning bumi. Sawise ngendika mangkono, panjenengane nuli sineksen dening para rasul, banjur wus ora ketinggal amarga kaaling-alingan mega. Nalika lagi padha tumeka ing langit, ngawasake nggone Gusti semengko iku, dumadaan ana priya loro jumeneng ing sacedhake, padha mengagem putih. Kang tumuli mangandikani mengkene, para wong Galilea, ya gene kowe padha ngadeg tumeka marang langit. Gusti Yesus kang sumengko marang ing swarga nilar kowe kabeh iki bakal rawuh maneh kanthi patrap kang padha kok deleng nalika panjenengane minggah menyang ing swarga. Para rasul banjur padha bali menyang ing Yerusalem saka ing Gunung Zaitun. Kang saka ing Yerusalem doe mung saklakoning dina Sabat. Satekane ing kutha nuli padha munggah menyang kamar ing dhuwur kang dipondoki, yaiku Petrus lan Yohanan, Yakobus lan Andreas, Filipus lan Thomas, Bartolomeus lan Matius, Yakobus anake Alfius, lan Simon wong Selot, sarta Yudas anake Yakobus. Kabeh padha saeyek enggone mempeng ing pandonga, bebarengan karo wanita sawetara, sarta ibu Maryam, kang ibune Yesus, tuwin para sadhereke Gusti Yesus. Berbahagialah orang yang mendengar, memperhatikan, dan melakukan firman Allah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Para sedulur, Gusti Yesus mikrat ayat 9, panjenengane nuli sinengkakake ing swarga.
mekrate Gusti Yesus iku ngemu paling ora telung arti. Nomor 1, Gusti Yesus iku mekrat mergo arep pundur maring daleme sing asli, yaiku ing kratoning swarga. Yohanes 1 ayat 2. Sadurunge jagat iki ana, Sang Sabda wis nunggil karo Gusti Allah. Gusti Yesus pundur maring swarga, asale saka ing swarga. Ing Yohanes 16 ayat 28, Gusti Yesus uga ngendika, Aku mijil saka Sang Rama lan wis teka ing donya. Aku ninggal donya maneh sarta bali menyang ing ngarsane Sang Rama. Mikrat Gusti Yesus kundur meneng asale ing swarga. Ora mung nyawani tok ning ya sak badan wadake. Panjenengan pirsa yen Gusti Yesus iku kagungan stigmata, luka ing astane, ing ampiane lan ing lempeh. Sing nomor 2, Gusti Yesus kondur ing swarga iku saperlu nyawisake panggonan. Panggonan kanggo sapa? Kanggo para abdine, para manungsa kang percaya marang panjenengane. Yohanes 14 ayat 2. Ing daleme ramaku akeh panggonan. Mulane aku mrono supaya nyawisake panggonan kanggo kowe. Sawise aku nyawisake panggonan kanggo kowe, aku nuli bakal bali mrene methuk kowe. Supaya kowe uga ana ing papan sing dak enggoni mau. Gusti Yesus nyawisake papan kanggo kita, kanggo para sedulur antepe sing nyekeli kapercayan yen Gusti Yesus iku Allah sing sejati, juru wilujeng ing jagat, iya juru wilujeng panjenengan. Nah, omah kita iku ing donya iku ora langgeng. 2 Korintus 5 ayat 1. Awit aku padha sumurup menawa omah kita ing tarub bumi iki kabongkar. Gusti Allah wis nyawisake panggonan ing swarga kanggo kita, kang langgeng, kang ora kagawe dening tanganing manungsa. Jadi kita bakal bebarengan karo Gusti Allah ana ing kraton ing swarga. Wis ora ana ing donya maneh. Sing ora langgeng, kita bakal barengan karo Gusti Allah ana ing kalanggengan. Sing nomor 3, Gusti Yesus bakal ngutus ndhawuhi Roh Kudus supaya ngreksa marang para umate. Menawa Gusti Yesus cara wadak ana ing alam donya, Gusti Yesus iku dibatesi dening ruang lan wektu, dibatesi papan lan wektu. Yen pinuju ana Yerusalem, ora iso ana ing Galilea. Yen pinuju ana ing Salatiga, ora iso ana ing Surabaya. Ning yen Gusti Yesus ndhawuhi Roh Kudus, ya Allah pribadi, iku iso jumeneng ing ngendi wae ing wektu sing padha. Malah Roh Kudus iku mau bakal dedalem ana ing saben wong sing percaya marang Gusti Yesus. Roh Kudus kuwi mau sing bakal ngreksa iman lan panguripane para putraning Allah. Jadi Gusti Yesus tindak swarga iku ngemu 3 perkara sing banget penting kanggo uripe wong sing percaya. Para sedulur,
ning wong jenenge menungso. Para rasul iku ijik ngenteni yen Gusti Yesus itu dadi ratu adil sing mulihake kerajaan Israel. Kaya dek zamane Daud, zamane Sulaiman kang iso nguwasani daerah-daerah sacedhake Yehuda, sacedhake Israel. Mula para sakabat mau ijik nyuwun pirsa, benjing menapa panjenengan badhe mangsulaken kerajaan Israel. Nganti wektu iku para sakabat urung mudeng yen Gusti Yesus rawuh kuwi ora urusan karo pamarantaning donya. Nang urusan karo keslametaning manungsa, keselamatan panjenengan, keselamatanku. Sing berkaitan karo nyawa, karo roh kita. Roh nyawa kita sing asale saka Allah iku kudu diopeni dening Gusti Yesus. Jadi dudu kerajaan kadonyan. Nah, roh Allah iku kudu ditampani, kudu diaturi rawuh ing ati kita, ing pikiran kita, supaya iso nguwasani urip kita. Roh suci ku sing bakal mbiyantu kita uwal saka bebaya, uwal saka godha rencana, iso ngener ing dalan sing bener, dalan sing lurus tumuju marang kratoning swarga. Para sedulur, bab rawuhe Sang Roh Kudus, Sang Roh Suci mestine wis diaturke wingi dina Kamis. Yen niliki mirsani marang lelakone para rasul sak banjuri, sakwise Gusti Yesus mikrat, para rasul mau tumuli tumuju ing Yerusalem. Perune apa? Mergo pikirane para rasul Gusti Yesus kuwi anggone rawuh meneh kuwi ora suwe. Utawa anggone ngirim Roh Kudus kuwi uga ora suwe. Yen Gusti Yesus wis mikrat mesti enggal kondur ning bumi kaya ayat mau, utawa Roh Kudus arep enggal rawuh. Mula para sakabat mau banjur kumpul ndedonga nyuwun nganti-anti rawuhe Gusti Yesus utawa rawuhe Roh Kudus. Dadi fokus pikirane para rasul wiwit mekrate Gusti Yesus nganti tumurune Roh Kudus ing dina Pentakosta, kira-kira seminggu maneh, pikirane para rasul kuwi mung ngenteni rawuhe Gusti Yesus. Nganti-anti rawuhe Gusti Yesus. Mula yen panjenengan maos ing Kisah Rasul-rasul pasal 2, wong-wong beriman kuwi padha ngumpul, padha urip tulung tinulung, padha urip sing apik banget merga ngenteni rawuhe Gusti Yesus. Sing ping pindho. Nanging para sedulur, rawuhe Gusti Yesus kuwi ora sakdek saknyet, ora iso dipikir, ora iso diramal. Mergo rawuhe Gusti Yesus sing kaping pindho iku kaya tekane maling. Ora nganggo wayah. Rawuh sak karepe dhewe. Dadi ora iso ditemtokake, ora iso dikira-kira kapan Gusti Yesus iku rawuh sing kaping pindho. Mula kanggo pangeling-eling, ora perlu kita ngenteni Gusti Yesus khusus rawuhe sing angka 2. Utawa rawuhe Roh Kudus ing dina Pentakosta. Utawa ing dina apa wae. Kita saben dina
kudu siap menawa Gusti Yesus rawuh kaya maling, yen Roh Kudus rawuh ngrawuhi kita kudu siap, pantes. Roh Kudus dedalem ana ing awak kita pantes dadi balane Gusti Yesus yen Gusti Yesus rawuh ing angka 2. Piye carane supaya kita iku pantes yen kerawan Gusti Yesus, yen kadunungan Roh Kudus? Carane sepele. Arepa yen nglakoni ora gampang. Yaiku kita kudu madhep mantep beriman yen Gusti Yesus iku juru wilujenging donya, juru wilujengku, juru wilujeng panjenengan. Gusti Allah wis ngentasake kita saka dosa, saka pangawulan ing tanah Mesir. Sing disedya supaya kita bisa ngumpul karo Gusti Yesus ana ing kratoning swarga besok. Roh Kudus sing arep nulungi kita supaya uwal saking bebaya, saka godhaning iblis, lan kita iso nglakoni sembarang dengah dawuhe Gusti Allah. Najan to abot dikaya ngapa, najan to sering gagal, sering luput, nang kita kudu budidaya supaya kita bisa netepi dawuhe Gusti Allah. Kita nglakoni apa sing dikersakake. Ora nggugu karepe. Kita kudu manut miturut Gusti Allah, menurut pakon-pakone, miturut Taurat, miturut khotbah di bukit lan surat-surat liyane. Mula dieling, diawas, mergo Gusti Yesus rawuh ora nganggo jam, rawuh kaya maling. Roh Kudus rawuh sak geleme dhewe. Kita kudu siap sumadya nampani Roh Kudus, siap sumadya nampani rawuhe Gusti Yesus, lan kita pantes dadi para putrane. Amin. Bapa, pegang tanganku, aku rindu saat teduh bersamamu. Betapa ku dalam hangat naunganmu, bawa hidupku padamu, masuk dalam altarmu yang kudus. Bapa, pegang tanganku, aku rindu tinggal di dalam hatimu. Kau terang yang membuatku melihat jauh ke dalam kebenaranmu, Bapa. Lebih dari nafasku, Bapa, ku perlukan kasih-Mu, Bapa. Berjalan di samping-Mu, Bapa, seumur hidupku. Lebih dari nafasku, Bapa, ku perlukan kasih
ku ya Bapa untuk selamanya. Para sedulur, panjenengan arep tak ajak ndedonga syafaat. Ing sadurunge aku ngajak panjenengan ndedonga, aku kepingin maosake saka kitab Jabur Mazmur 119 ayat 173 lan sak banjure. Asta paduka mugi dadosa pitulungan kawula. Awit perintah paduka ingkang kawula pilih. Duh Yewah, pangluaran peparing paduka ingkang kawula ajeng-ajeng. So angger-angger paduka dados kabingan kawula. Nyawa kawula mugi sageta gesang supados memuji dumateng paduka. So sarak paduka mugi dadosa pitulungan kawula. Kawula menika kesasar kados mendo ingkang ketriwal. Abdi paduka mugi paduka padosi, awit kawula boten kesupen dhateng pepaken paduka. Abdi paduka mugi paduka padosi, awit kawula boten kesupen dhateng pepaken paduka. Monggo kita sami ndedonga. Allah Rama sesembahan kawula, matur nuwun Gusti dene paduka sampun maringaken wekdal dumateng kawula sami kangge ngibadah dumateng paduka. Matur nuwun Gusti dene paduka sampun ngengetaken kawula sami supados tansah celak dumateng paduka, tansah nggatosaken so nglampahi pangandika paduka. Supados kawula tetep dados para putra paduka. Supados kawula saged tetep ngrantos rawuhipun Gusti kawula Yesus Kristus punapa dene rawuhipun Sang Roh Suci wonten ing gesang kawula. Matur nuwun Gusti. Kawula ugi ngengeti sanak sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit. Bapak Paimin, Ibu Mariati Pujiono, Ibu Juarsih, Mbah Tukiem, Bapak Harnoto, kuwi para sederek-sederek kawula ingkang boten saged kasebat setunggal-setunggalipun. Sepinten ingkang sakit Gusti mugi paduka paringi utara. Sepinten ingkang sehat mugi paduka reksa matemah boten dawah ing sesakit. Mugi para sanak sederek ingkang sami ngreksa ingkang sakit paduka paringi katresnan, paduka paringi kesehatan, keprigelan matemah anggenipun ngrimat ingkang sakit kanthi remen, kanthi sutresna matemah ingkang sakit badhe enggal saras. Gusti mugi paduka ngemuti sanak sederek kawula ingkang sampun sepuh-sepuh, ingkang ringkih badanipun, utawi ingkang ringkih pengakenipun dumateng paduka. Mugi paduka nresnani, mugi paduka reksa, mugi Roh Kudus kersa rawuh dumateng para sederek menika setunggal boko setunggal. Matemah para kanca mitra menika Gusti saged gumregah badanipun, saged semangat nyawanipun, matemah anggenipun ngabekti wonten ngarsa paduka kanthi saestu. Santi gumolong ing manah andadosaken renaning penggalih paduka. Duh Gusti paduka mirsani bilih kawula sami para warganing Antepe punapa dene warga Solo 3 malahan warga Indonesia tuwin saedenging bawana nembe ketaman pandemi COVID-19. Duh Gusti kangge kawula sami pandemi menika gegirisi. Ngantos kawula sami mboten saged ibah,
kita mboten saged gumregah, mboten saged ngabekti sesarengan wonten ing gereja. Pramila Gusti mugi wonten welas panjenengan dumateng kawula sami. Mugi paduka mbingkas kawula sami saking pandemi COVID-19. Mugi paduka maring kekebalan dumateng kawula sami. Mugi COVID-19 menika paduka tumpes, paduka bucal saking antawis kita. Ini para sedherek ingkang kenging COVID-19 Gusti mugi paduka welasi matemah saged waluya jati temaing waluya. So para sedherekipun Gusti mugi paduka eman matemah anggenipun ngrantos mantunipun si sakit menika kanthi kebak katresnan so tansah memuji wonten ing ngarsa paduka. Kawula pasrah wonten ngarsa paduka Gusti awit kawula mboten kuwaos nandingi COVID-19. Gusti kawula masrahaken warganing jemaat Antepe majelis sakukubanipun mugi paduka paring kegiatan, mugi paduka paringi semangat supados anggenipun bersiap diri kangge pandewasaan jemaat Antepe saged kelampan rancak tanpa alangan satunggal punapa. So saged persis kalian rancangan ingkang sampun dipun angkah. Mugi paduka welasi Gusti amargi tanpa pitulungan paduka kawula mboten saged menapa-menapa. Malan Gusti ugi paduka berkati griya doa Antepe menika supados tetep saged dipun anggi pangibadah. Mboten wonten ingkang nyaruwi, mboten wonten ingkang kawratan. Matemah griya doa Antepe menika saged minangka sarana pangabekti kagumateng paduka. Gusti kawula ugi masrahaken sedaya warga majelis ingkang nembe ngreka anggenipun mbangun gereja. Tamtunipun kathah biaya, tansah kathah alangan. Pramila Gusti namung kawula pasrahaken wonten ngarsa paduka supados pambanguning gedung gereja, pambanguning jemaat, pambanguning iman warga Antepe saged kelampan kanthi rancak. Gereja saged dados sae kangge ngibadah wonten ngarsa paduka. So imanipun warga Antepe saya dangu saya kiat mundak sih sutunanipun so tansah silih asuh matemah warga Antepe dados para putra paduka ingkang sembodo. Gusti kawula masrahaken negari kawula Indonesia, kawula masrahaken kita Solo 3 wiwit saking presiden ngantos mugi RT. Mugi paduka paringi kebijaksanaan, mugi paduka paringi kesabaran, kawicaksanan matemah anggenipun ngreksa negari menika saged kanthi pratitis so saged murakabi tumraping sedaya masyarakat. Matemah warga Indonesia, warga Solo 3 saged gesang kanthi sae, tentrem, ayem, sehat, tuwin tansah semangat. Gusti kawula ugi masrahaken pendidikan so kawontenaning ekonomi bangsa Indonesia. Paduka mirsani gara-gara COVID-19 menika pagesangan ekonomi rendet meh mandhet. Pendidikan ugi kacau balau. Mugi paduka kersa rawuh, kersa mbingkas matemah pendidikan so kehidupan ekonomi bangsa Indonesia saged pulih malah tansaya sae tinimbang saderengipun. Gusti kathah sanget panyuwun kawula. Namung paduka mirsani ing sadayanipun menapa ingkang dados kabetahan kawula. Mugi paduka niti priksa so mugi paduka ngijabahi ingkang dados kabetahan kawula. Kawula pasrah wonten ngarsa paduka
linuhurna asma paduka ing salami-laminipun. Amin. Kita lajengaken ngidung doa Bapa kami. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Beri kami hari ini makanan yang secukupnya, ampuni salah kami seperti kami ampuni yang bersalah pada kami. Jangan bawa kami dalam pencobaan, melainkan lepaskan kami dari yang jahat. Sebab Kaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Bapak Ibu, saya undang untuk berdiri. Mari kita memperbarui iman kita dengan mengucapkan iman rasuli secara bersama-sama. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalid langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Para sedulur, kita wis nampani katresnane Gusti Allah. Kita wis diluari saka dosa. Kita wis diparingi cadangan ana ing swarga. Malah kita bakal nampa kasekten samangsa Sang Roh Suci wis nedhaki marang kita kabeh. Sarta kita bakal padha dadi seksine Yesus ana ing Yerusalem lan ing satanah Yudea kabeh, sarta ing tanah Samaria tuwin temeka ing pungkasaning bumi. Sumangga kita nampani sih rahmate Gusti. Sih rahmate Sang Kristus lan tentrem rahayu sarta kasarasan tumrao ing sedulurku kabeh saiki nganti ing salawas-lawase. Amin. Sumangga kita tutup pangibadah iki kanthi idung doa Yabes. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku
kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku, dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga